minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan sholihah ngawiti ingsun laras ciiran kelawan muji ring pangeran kang paring rahmat lan kanikmatan dina wengi kadang-kadang medeni wong. Lha kula jenengan termasuk sing kulino
ngucapke assalamualaikum warahmatullah. Saben sholat mesti assalamualaikum warahmatullah. Sholat awan, sholat esok, sholat wengi mesti assalamualaikum warahmatullah. Malaikat sebelah kanan jawab waalaikumsalam. Malaikat sebelah kiri jawab waalaikumsalam. Genten kula jenengan nalikane besok bagi ketekanan malaikat Israel, malah Israel yang mengucapkan salam dateng kula panjenengan. Nggih, mulane assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Orang-orang yang baik, orang-orang yang soleh akan selalu mendapat ucapan salam dari Allah subhanahu wa ta'ala, akan mendapatkan ucapan salam dari para malaikat, malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma, Allahumma amin. Mboten sing tanglet mboten. Terus intinipun pertama niku kita nyuwun selamat urusan babakan agama. Allahumma amin. Nomor kali nyuwun dipun paringi sehat wal afiat jasmani rohani. Nomor tiga nyuwun mugi-mugi rizki dipun paringi barokah. Nomor tiga mugi-mugi sadherenge mati wis gelem tobat. Nomor gangsal mugi-mugi nalikane sedo angsal kawelasane Gusti. Nomor enam muka-muka entuk maghfirah. Sing nomor pitu nalikane ketekan malaikat Israel dipun paringono sakaratul maut ingkang gampang. Allahumma mergo ceritane Kanjeng Nabi, kula jenengan niki umatnya niki bakal ngerasake nikmate sakaratul maut. Allahumma nek zaman nabi-nabi sampai Nabi Isa niku sing paling diwedeni niku nalikane ketekan malaikat Israel. Mergo napa sampai 40 tahun rasane ditarik nyawa oleh malaikat cek krasa lara. Rasulullah Kanjeng Nabi nalikane ketekan malaikat Israel matur Israel, Israel tolong kalau kau mencabut nyawa saya alon-alon ojo keras-keras. Siap Muhammad. Begitu ditarik lorone luar biasa. Apa kata Nabi Muhammad? Wahai Israel, pokoknya semua yang sakitnya seperti ini lebih dahsyatkan lagi. Pokok yang biar yang merasakan sakit hanya saya saja. Jangan sampai penderitaan seperti ini diberikan oleh umat saya. Masya Allah. Alhamdulillah. Milolorane kaya ngapa Kanjeng Nabi sing wis nanggung. Kula panjenengan dijamin insya Allah nalikane ketekan malaikat Israel ula roro. Allahumma lan Gusti Allah ngendika teng Al-Qur'an laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kowe kabeh umat Islam matur syukura, terima kasihlah kepada Tuhanmu Allah, terima kasihlah kepada NabiMu Muhammad. Karena Nabi Muhammad mencintai kalian bukan hanya di dunia sampai di akhirat. Alhamdulillah. Sampai yang omong umatku menderita, jangan ya Allah saya saja cukup yang menderita. Subhanallah. Alhamdulillah. Mulane insya Allah usaha ibu-ibu ngerukun ke warga, golek dulur, tambah loro, tambah telu, tambah papat sampai dadi semene kae niki. Niki kenang-kenangan panjenengan sedoyo niki, nggih. Lha perkara biyen ana sing pengurusé diganggu, digendhe, dipindah, wis memang wong urip ning donya ya ngono, nggih. Supaya rata entuk bagian kabeh. Ora ana wong niku sing sempurna, ya duwe salah, yo duwe luput, pokoke jenengan nalikane kula keluarga kula gak ada salah, dimaafi Bu nggih.
Insya Allah saapi-api wong Islam niku ora usah ditekani njaluk maaf pokok dosane sapa wae sing wis tau nyalahi maring pribadi ingsun pokoke aku gelem paring pangapura ngaten nggih iku wong Islam sing api ora disak salaman tanggane burung bakjo ya kowe tak maafi tapi kowe wis tanggal 1 bulan Sawal ora usah ngono ngene wis oke dimaafkan semua nggih. Niku lek cara dungane bar sopeniko astaghfirullah lil mukminina wal mukminat. Astaghfirullah lil mukminina wal mukminat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai tadi. Sampai. Setengah 10. Setengah 10. Setengah 10, Pak. Setengah 10. Pengantuk dereng iki. Dereng. Satu lagu lagi. Ya, satu lagu lagi. Apa sing senengane? Wong sing ada Muhammad.